Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Faqala al-muallifu an-nazimu asy-sya'iru al-imam Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin. Qal a'yal wara fahmu ma'nahu falaysa yura al-qurbi wal bu'di fihi ghairu munfahimi. A'ya dadi ake apes, dadi ake ra mampu. Al-wara ing manusa, fahmu ma'nahu apa mahami artine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaisa mongko ora ana apa kelakuan yura iku ditingali lil qurbi ing dalem tempat cedhak, wal bu'di lan ing dalem tempat adoh, fihi ing dalem Kanjeng Nabi ghairu munfahimi apa saliyane kang apes. Terus terjemahe semua makhluk lemah, tak mampu, tak berdaya memahami hakikat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak seorang pun bisa mengenal beliau dari dekat maupun dari jauh, kecuali berdiam diri tak berdaya. Terus kados ingkang wau enjing sampun kula sampaiaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kautamaane Kanjeng Nabi ku ora ana batese. Nggih, ora ana batese. Ya, sehingga nek ora ana batese ya ora ana wong sing iso nyifati dengan sifat yang semestinya. Niku saking hebate Kanjeng Nabi, saking luar biasane Kanjeng Nabi. Lah makna niku wau ditaukidna meneh teng mriki, a'ya alwara fahmu ma'nahu falaysa yura. Dadi kabeh manusa niku do ora iso, nggih, do apes, mboten saged napa, mboten saged memahami maknane Kanjeng Nabi. Mesti maknane Kanjeng Nabi ku apa, hakikate Kanjeng Nabi kados pripun niku gak ana wong sing iso memahami hakikate Kanjeng Nabi, istimewane Kanjeng Nabi sing sak benere kaya pripun, ora ana wong sing iso memahami kados ngoten. Kanjeng Nabi ditingali saking cedhak apa saking adoh niku ora ana wong sing iso nyifati dengan sempurna. Nggih, ora ana sing iso memahami dengan sempurna. Pasti ada kurangnya tek memahami teng Kanjeng Nabi. Artine napa? Nggih, mboten saged nggih menjelaskan sesuai hakikate niku ngoten. Lah sangka cedhak utawa sangka adoh. Nah sangka adoh ngoten niku lumrah. Artine napa? Ya memang adoh. Nyifati Kanjeng Nabi ya wis jelas nggih angel dengan persifatan sing bisa mensifati dengan sesuai dengan hakikate. Wong adoh kok tidak hanya wong adoh tapi ning cedhak ya ngono kuwi. Jadi ning cedhak pun niku mboten saged nyifati Kanjeng Nabi, jelasno Kanjeng Nabi sesuai dengan hakikate, gak iso. Jadi sangka adoh utawa sangka cedhak wong ora iso. Lah ndok biyen para sahabat pun nggih sing paling deket kalih Kanjeng Nabi pun niki ketika mensifati Kanjeng Nabi mboten sesuai dengan hakikate. Ya, sing pas temenan ngono gak. Misal kok Sayyidah Aisyah nggih, iku kan niku garwane nggih. Terus badhe niku wonten Sayyidina Anas bin Malik, iku kan khadime nggih, salah satu orang terdekate Kanjeng Nabi. Sayyidina Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud. Nah, niku ketika mensifati Kanjeng Nabi, mereka mensifati ya sesuai dengan kapasitas pemahaman mereka. Nggih. Terus ndak bisa mensifati sesuai dengan hakikate, mboten saged. Niku sing cedhak, apa meneh awak-awak dhewe ya. Awak-awak dhewe ini kan nggih wong adoh sangka Kanjeng Nabi. Ya ngertine ya namung
Ya jare-jarene para ulama niki. Nggih. Ya jare-jarene para perawi-perawi sing ngriwayatno sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ya angel mestine ra iso memahami sesuai dengan hakikate, mestine ngoten. Nah, di antara para sahabat atau orang ya, di antara orang ingkang nggih saged mensifati dengan bagus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi meskipun demikian nggih boten sampai mensifati dengan sesuai dengan hakikate nggih. Tek mensifati lumayan detail niku ana sing jenenge Ummu Ma'bad. Nggih. Ana sing jenenge enten Ummu Ma'bad. Zaman nduk mbiyen saemut kula pas Kanjeng Nabi hijrah, nggih Kanjeng Nabi nglewati ya ning padang pasir terus bariku ana wong jenenge nggih Ummu Ma'bad. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku hijrah kalihan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niku nglewati ning suatu kemah. Nah, dawuh kula jelasaken bahwa sebagian wong Arab niku wonten sing Bedui, suku Bedui niku ya mboten manggon ning satu tempat mboten, akan tapi ya engko pindah ning daerah kono nggih kemah. Nggih, omahe ya kemah iku. Terus bareng pindah meneh nggih kemah meneh, pindah kaya ngono kuwi. Dadi omahe ya ning kemah iku. Ya. Dadi mboten omah permanen. Ya omahe kemah. Lah teng mriku saat niku Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar lewat teng mriku terus ya Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar niku tangklet teng sing gadah kemah iku. Nah, teng mriku sing gadah niku Ummu Ma'bad jenenge. Sinten? Ummu Ma'bad utawa Atikah bintu Khalaf Al-Khuzaiyah. Ya. Nah, Ummu Ma'bad niki nggih uripe kalian garwane. Saya mut kula nggih julukane nggih Abu Ma'bad ngoten nggih. Lah niku pas ndelalah pas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalihan Sayyidina Abu Bakar yang lewat teng mriku nggih. Niku pas ndelalah sing jaler nggih sing suami niku pas lagi medal. Lah sing ana ning kono cuman Ummu Ma'bad. Akhire nggih Kanjeng Nabi wian Sayyidina Abu Bakar tangklet wonten pakanan apa boten badhe ya nyuwun makman nggih. Terus bariku ya ningali ana wedhus siji, wedhuse cilik. Ya wedhuse napa cilik? Iku asline gak ana susune. Diperah gak metu susune. Cilik kok. Terus bariku akhire ngapunten niki badhe nyuwun susune napa saking kambing niki angsal napa boten. Jawabane Ummu Ma'bad, wedhus iki wedhus sing lemah, wedhus sing cilik sing kurus. Iki ya ora ana susune. Ditinggal iki mergo gara-gara lemahe. Ya jadi kanca-kancane wedhus-wedhus liyane niku lagi diangon ambekan sing suami iku mau. Ya. Lah iki ditinggal gara-gara lemah. Ora iso ngejar sing liyane. Ya akhirnya ditinggal. Terus akhirnya nggih Kanjeng Nabi nyuwun izin, aku diizinke apa merah njajal merah susune niki mboten. Ya nggih monggo nak wonten. Monggo gak apa-apa. Ya akhirnya nggih dengan berkah astone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kambing sing kurus mau nggih niku dipegang dening Kanjeng Nabi terus akhirnya medal susune. Kambing niku medal susune. Ummu Ma'bad iki akhirnya heran. Loh, iki lumrahe normale iki ora ana susune iki. Ya kok iso metu susune? Nah, akhirnya beliau berdua nggih unjuk susu niku wau terus berangkat. Nah, ketika garwane sing jaler niki ya sing jaler niki mbalik terus akhirnya sing estri Ummu Ma'bad niki cerita teng garwane. Iki mau ana wong lewat sifate kaya ngene, sifate kaya ngene, sifate kaya ngene. Jadi tek nyifati ku detail banget. Tek nyifati niku detail banget. Lah sing jaler niku pernah angsal informasi bilih Nabi akhir zaman iku sifatnya ya sesuai dengan sifat yang disebutkan oleh sang istri niku wau. Iku Nabi akhir zaman niku. Wah, andai saja aku mau ning kene, aku mau ning kene. Niku kados ngoten. Nggih.
Tapi akhirnya nggih kula kesupen akhirnya beliau berdua niki kadose nggih ngejar kadose beliau berdua ya akhirnya dados sahabat ya saemut kula ngoten ya dados sahabat terus sing riwayatno nggih sing riwayatno tentang sifat-sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih Ummu Ma'bad niku wau yang mana Ummu Ma'bad detail tek nyifati ya itu pun Ummu Ma'bad tek nyifati nggih saged nyifati detail itu pun nggih ketemu sepisan niku wau ya saged nyifati detail ya tapi meskipun demikian sedetail apapun iki ora iso nyifati ya keluhurane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak iso nyifati ya Kanjeng Nabi baik sifat zahir maupun sifat batine dengan sifat sing bener-bener sesuai dengan hakikatnya. Diperumpamakno teng mriki kasyamsi. Nggih. Terus ora iso difahami ku piye? Kasyamsi contone koyo matahari. Bagaikan matahari. Kasyamsi kayata srengenge atau bagaikan matahari. Tazharu iku ketok atau pertelo jelas. Lil ainaini maring mripat loro min bu'udin saking adoh saghiratan hale ketok cilik wa tukillu lan ngelemahaken ndadekake lemah at-turfa ing pandangan utawa ing mripat min amami saking parek saking cedhak nggih Kanjeng Nabi mboten saged disifati dengan sifat yang sesuai dengan hakikate niku ya iki perumpamaane kaya matahari delok matahari niki sampean nek kon nyifati matahari gedene sepira niku kan angel wong sing ape nyifati matahari ndeloke kok adoh kok bumi ngene iki ora iso nyifati kenapa karena adoh sing ketok cuman cilik ngono iku padahal hakikate gedhi nggih mboten matahari hakikate gedhe bahkan luwih gede daripada bumi matahari itu luwih gede daripada bumi Syekh Nawawi piyambak ngendikan ya wa in kanat fi nafsil amri a'zama minal ardi bikatsir jadi matahari itu jauh lebih besar daripada bumi ya jauh lebih besar daripada bumi tapi nek sampean delok ketoke cilik mboten ketoke cilik Kanjeng Nabi nggih ngoten disangka adoh didelok asline Kanjeng Nabi luhure sangat luar biasa ya karena ya faktor awak dhewe iki adoh sangka Kanjeng Nabi terus badhe niku mboten pati maca sifate Kanjeng Nabi dadi ya tek nyifati Kanjeng Nabi niku ora iso nyifati nggih dengan sifat-sifat engkang sesuai hakikatnya ya bahkan kadang ana wong ya karena ndak kenal ambek Kanjeng Nabi jadi nganggep Kanjeng Nabi wis biasa kadang ana sing kaya ngono kuwi iku naudzubillah min dzalik aja sampe ngoten nah dadi matahari nek didelok sangka adoh iku ketoke cilik nggih mboten ketoke cilik lah begitu pula nek sampean nameh nyifati matahari terus mbok delok kok cedhak niku ya padha ora iso. Ora isone gara-gara apa? Gara-gara pandangane sampean niki mesti rusak. Ya, jajal sampean ya yang mebur numpak pesawat mbah piye lah mbah numpak jet iku. Tapi yo mbah mungkin mbah ora iku ya. Nah, dadi terus bareku semakin cedak ning matahari wis mesti kobong awak dhewe iku. Nggih. Nah, saking panase. Ya, jangankan mripate awak-awake iso kobong iku. Nggih. Nah, dadi ora isone gara-gara iku mau. Lah, para sahabat nggih ngoten kathah sing nggih do mboten wani ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak ning cedak. Iku kathah sing sahabat ngoten. Dadi saking wibawane Kanjeng Nabi dadi ning cedakan niku mboten wantun ningali. Ya, kalaupun wani niku ya ningali-ningaline niku cuman colong-colongan nggih. Ngerti colongan mripat nggih. Colongan mripat iku sing lirik sithik langsung balik. Niku kathah sahabat sing kados ngoten. Ya meskipun ada juga sahabat sing rada wani
Ya sahabat sing cilik-cilik pas zaman ngoten iku nggih ningali Kanjeng Nabi sangger ningali biasa ngoten niku nggih wonten juga. Niki baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi mentari terlihat kecil oleh kedua mata dari jarak jauh, namun saat berdekatan mata tak akan mampu memandang beliau. Ya, iku ngoten. Wa kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi. Wa kaifa yudriku lan kepiye saged nemoni fit dunya ing dalem donya haqiqatahu ing hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaumun sapa suci kaum niyamun kang padha turu sapa kaum tasallau kang padha seneng tasliyah apa padha terhibur ya atau merasa puas nggih anhu sangking Kanjeng Nabi bil hulumi kelawan mimpi. Bagaimana mungkin hakikat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diketahui oleh manusia di dunia ini sedangkan mereka sudah merasa puas berjumpa dengan beliau hanya di alam mimpi. Artinya ngeten artinya. Terus Kimau kan kita sudah menjelaskan bilih hakikate Kanjeng Nabi niki ora ana sing iso ngertos nggih. Manusa-manusa do gak bakal ngerti, nggih, gak bakal ngerti hakikat sing sak temenan Kanjeng Nabi iku kaya piye. Sing ngerti ya namung Gusti Allah sing nyiptakno Kanjeng Nabi. Lah manusa ora bakal iso ngerti. Dilanjutno teng mriki teng bait niki beliau ngendikan, piye iso ngerti hakikate Kanjeng Nabi? Bagaimana bisa manusia niki ngerti hakikate Kanjeng Nabi sedangkan mereka niki dalam keadaan niyamun turu. Maksud turu niku nggih, turu niku maksude ya kakean ghaflah, kakean leno, jarang zikir ning Gusti Allah, jarang eling ning Gusti Allah sing dieling-eling perkara donya. Yang mana nggih manusa niki do turu. Ya, ngerti turu nggih, turu iku artine ora sadar ngono lho. Ya, boten sadar, boten eling ning Gusti Allah. Ya, bagaimana bisa nggih? Bagaimana bisa memahami hakikate Kanjeng Nabi sedangkan wong-wong niki niku do turu do leno dalam keadaan leno sangka Gusti Allah. Nggih, leno tur ketika mereka kok ndelalah dalam mimpine dirawi Kanjeng Nabi. Ya, ndelalah dalam mimpine dirawi Kanjeng Nabi. Ngono iku wis tek suwenenge luar biasa. Nah, wis ngerasa puas, wis ngerasa beruntung sekali tau ngipi Kanjeng Nabi. Nah, iki kepiye? Nggih, ape nemoni hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong trimo ya dikai anugerah ngipi tok ngene. Wah, suwenenge ya Allah. Urung ketemu langsung lho ya. Lagi dikai anugerah ngipi kok wis suwenenge pol. Ya, wis ngerasa nyaman, wis ngerasa puas. Lagi ngipi tok, ngipi ora ketemu langsung ngipi. Nggih. Ngono ae ngerasa puas. Lah kepiye ape nemoni, ape njumpai, ape ngerteni hakikate yang sebenarnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepiye ora bakal iso kaya ngono kuwi. Padha karo nggih. Tak kasih contoh. Ya, tapi yo contoh yo nggih gampang notok, tapi iki yo adoh nggih tentang Kanjeng Nabi dipadakno kaya ngene iki ya adoh. Tapi iki gak gampang notok. Nggih gampang notok. Misal ya ning iki hal-hal duniawi, hal-hal duniawi. Sampeyan ngerti pabrik jarum. Nggih, sing jarum iki sing duwe wong Cina. Sugih pol. Duwike iku ya akeh pol lah pokoke. Mbah pira iku ora ngerti aku. Duwe akeh. Nggih. Nah, saiki ketika sampeyan kon nyifati, tulung sifatno betapa sugih wong iku. Sampeyan ditulung sampeyan nggih ngerteni sugih wong iku sepira. Kekayaane wong iku sepira. Piye ape ngitung dhuwit tetenan. Ora trimo jejenan ora
ngerti jajanan juta-jutaan ora, MM-an ya ora, ya, tapi tetenan. Nah, kepiye sampean ape ngerteni sugih iku mau. Iku nggawe contoh mawon, wong sampean diweki dhuwit 100.000 ngene wis, matur suwun, malah ambung wolak-walik barang ya. Ki diweki ngono tok senenge pol. Iki ora bakal iso ngerti hakikate kepiye. Iki nggih contoh-contoh hal duniawi iki gampang tok nggih. Kanjeng Nabi ya jauh lebih luhur daripada sekedar koyo ngono kuwi nggih. Nah iku mau hakikate Kanjeng Nabi mboten wonten sing manusa sing saged napa mboten wonten manusa sing saged ngertosi ya. Wong lagi dikai ngipi mawon wis senenge pol. Para ulama nggih kuatah sing saged mimpi panggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih kathah niku. Ya, bahkan diantara mereka niku wonten sing nggih mboten namung mimpi akan tapi dirawuhi Kanjeng Nabi secara yaqadzah atau secara alam sadar. Nggih. Niku kathah ulama-ulama sing dirawuhi Kanjeng Nabi secara alam sadar. Pas tangi ngoten mboten pas arek tapi pas tangi nggih kathah. Lah niku kula beberapa tahun yang lalu damel kitab sing Ikramul Qaum bi dzikril arifina alladzina ra'au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil yaqadzah la fin naum. Ya, paring jenengan Syekh Abdul Hadi ngoten. Ya, intinya napa? Intinya adalah di situ ya kula nyebutke para ulama-ulama yang ya, pernah kepanggih Kanjeng Nabi. Ya, tentunya setelah Kanjeng Nabi wafat ya, pernah kepanggih Kanjeng Nabi dalam keadaan tersadar. Ya, dan itu mungkin mawon, boten mustahil, boten perkara sing mustahil dan boten bid'ah. Nggih, kathah ulama sing membolehkan menganggap sebagai perkara sing mungkin dan ya terjadi juga. Famablagul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Famablagul ilmi mongko utawi mentok-mentoke oleh ngaweruhi fihi ing dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu iku stuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basyarun iku manusa wa annahu lan stuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillahi iku sebaik-baike makhluke Gusti Allah kullihimi sekabehane makhluk ya sekabehane makhluke Gusti Allah. Ya, jadi beliau setelah menjelaskan bahwa hakikate Kanjeng Nabi kok ana sing iso ngerteni. Hakikate Kanjeng Nabi ku terlalu tinggi. Ya, terlalu hebat Kanjeng Nabi sehingga ora ana manusa sing iso ngerteni hakikate Kanjeng Nabi. Terus badane iki akhirnya beliau niki terus damel bait niki fama blagul ilmi fihi annahu basyarun. Terus beliau ngaten. Nggih, mentok-mentok sing dingerteni wong, ngono ya, fama blagul ilmi sing dingerteni wong tentang Kanjeng Nabi iku manusa. Apa yang nyebutno keistimewaan-keistimewaane, apa yang nyebutno hakikate kepiye jur do angel. Tapi wong-wong yang ngertine Kanjeng Nabi niki napa manusa. Lah niki secara zahir, rungono, secara zahir. Nggih. Setelah beliau muji-muji Kanjeng Nabi, iki wis muji-muji terus akhirnya beliau ngendikan mentok-mentok wong-wong yo ngertine nek Kanjeng Nabi iki manusa. Akhire napa? Wonten teng setunggal riwayat ketika beliau sampai bait niki, fama blagul ilmi fihi annahu basyarun. Jadi bar muji terus seakan-akan beliau kok manusa biasa kayak ngono kuwi. Kayak ngono lho. Paham? Ketika tekan niki fama blagul ilmi fi annahu basyarun, beliau langsung ngeblank. Ngerti? Imam Busiri ngeblank. Ora iso nerusno syater berikute. Ora iso nerusno napa jenenge kalimat berikute niku. Dadi mandek ning kono rada suwi. Fama blagul ilmi fihi annahu basyarun. Padahal biasane iku beliau penyair jago ya. Kaya ngono iku nerusno gampang jane. Ya. Tapi ngeblank. Ya, ora iso nerusno. Akhire mimpi nggih sare mimpi dirawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takoni tekan ndi tek gawe awakmu? Dugi fama blagul ilmi fi annahu basyar. Lapor awak terusno.
Ngebleng Kanjeng Nabi. Ya wis iki terusno. Didikte sama Kanjeng Nabi. Ya, didikte sama sinten Kanjeng Nabi. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim niki nggih sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning ipine kuwi. Ya. Jadi Kanjeng Nabi mboten trima bar muji-mujimu mau kira terus badhe niku seakan-akan kaya bariku mudhun. Nggih. Kanjeng Nabi mboten trima. Akhire napa Kanjeng Nabi ngunggahno meneh. Nah, iki kan dimaknani fama bilalul ilmi fihi annahu basyarun. Mentok-mentok sing dingerteni wong ya Kanjeng Nabi iki manusa. Wah, iki kan nggih kaya seakan-akan ya perkara sing datar ngono iku. Nggih. Kan ngoten. Akhire Kanjeng Nabi mboten trima. Nggih mboten trima akhire napa ditambahi wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah memang manusa tapi manusa sing sebaik-baiknya makhluk Gusti Allah. Wah. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ya mulakno Senawi Banten teng mriki niku nggih dados qasidah burdah niki saged didamel napa tawasulan sing mujarab. Nggih, nah donga dengan burdah niki iso diijabahi dening Gusti Allah donga-dungane sampean. Tapi ana syarat-syarate. Nggih. Ana syarat-syarate, di antara syaratnya iku apa? Misalkan maca iki dalam keadaan suci, madhep kiblat. Terus bariku di antara syaratnya meneh apa? Kudu nggawa sholawat. Jadi ya setiap satu bait diikuti dengan sholawat. Yang mana sholawatnya kudu sholawat sing disenengi ambekan Imam Busiri. Sholawat sing digunakan ambek Imam Busiri. Yaiku apa? Sholawat apa? Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Sholawatnya niku. Nggih. Sholawatnya sing disenengi sing diamalke Imam Busiri iku adalah sholawatnya Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Lah beliau mundut karena niki untuk setengah bait niki untuk ko Kanjeng Nabi ya. Akhirnya beliau mundut ya sebagian daripada setengah bait niku digawe sholawat sing beliau ngamalke terus. Ya. Redaksine mawir pon Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Nah iki mono khairul khalqillahi. Nah, sebaik-baiknya makhluk Gusti Allah kullihim kabeh makhluk Gusti Allah sing paling apik sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niku kados ngoten. Ya. Dan memang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki adalah memang sebaik-baiknya makhluk. Ora ana makhluk sing luweh sing ngungguli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh dengan kesempurnaan. Ya, jauh dari kekurangan. Niku sinten? Kanjeng Nabi. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Wa kullu ayin lan utawi saben-saben tondo. Maksudnya tondo niku apa mukjizat. Ata kang teko ar-ruslu sapa pira-pira rasul al-kiramu kang mulya-mulya biha kelawan ayin kelawan tondo fa inna mattasalat angin pestine nyambung apa saben-saben ya apa saben-saben tondo mau min nurihi saking cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihimi kelawan para nabi, kelawan para rasul. Fa innahu syamsu fadlin. Fa innahu mongko setuhune Kanjeng Nabi syamsu fadlin iku mataharine keutamaan. Hum utawi para rasul kawakibuha iku pira-pira bintange matahari. Iku pira-pira bintange matahari. Yuzhirna kang ngetokno memperlihatkan apa bintang-bintang
anwaroha ing pira-pira cahayane matahari linnasi maring manusa fizzulami ing dalem kepetengan ing dalem kepetengan. Terus niki teng mriki disebutkan bilih nggih para rasul niku kan do gadah mukjizat nggih. Nggih, para rasul niku do gadah mukjizat. Ya, mukjizat yang menguatkan kenabian mereka niku gadah mukjizat masing-masing. Lah teng mriki disebutaken bahwa kabeh mukjizate para rasul yang mulia-mulia itu iku hakikate asline iku nyambung ning cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hakikatnya nyambung ning cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya napa? Kok misal boten wonten cahayane Kanjeng Nabi, para nabi, para rasul, ya jangankan kok dadi nabi, dadi rasul, jangankan kok duwe mukjizat, mbah urip mbah ora diciptakno Gusti Allah apa ora ya gurung karuan kok. Nggih. Nah niku beliau-beliau para nabi, para rasul nggih akhirnya nggih diciptakno dening Gusti Allah niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya iku wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihim. Jadi mukjizat-mukjizate para rasul sadurunge Kanjeng Nabi niki hakikate iki nyambung ning cahayane Kanjeng Nabi. Lah teng mriki disebutna perumpamaane nggih iki diperumpamakan nggih diperumpamakan kaya fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha. Kanjeng Nabi niki adalah cahaya keutamaan. Nggih, cahaya keluhuran. Itu Kanjeng Nabi atau apa kok cahaya? Kanjeng Nabi mentari atau matahari, ya matahari ini keluhuran. Nah, Kanjeng Nabi ibarat koyok matahari, sedangkan para rasul, para nabi saliyane Kanjeng Nabi niku padha karo koyok bintang-bintange. Nggih, padha karo napa koyok bintang-bintange. Yang mana bintang-bintang niku wau nggih. Iki nak menurut apa jenenge Zahiri Bait niki, terus juga syarahe Syekh Nawawi, syarahe Mbah Bisri Mustafa niku ya nyebutno bahwa bintang-bintang niku iso ngetokno cahaya itu karena mantul ke cahayane matahari. Para nabi, para rasul nggih ngoten. Mereka bisa ya hebat kaya ngoten niku karena mantul ke cahayane sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku makna bete ngoten ya. Ya meskipun nggih iki nak teng mbah ilmu astronomi mbah napa nggih ilmu sing perlangitan niku nggih iku menyebutkan bahwa janjane bintang niku nggih niku gadah cahaya dhewe. Nggih napa gadah cahaya dhewe. Nah, sedangkan matahari yo gadah cahaya dhewe. Artinya napa bintang niki mboten mantulno cahayane matahari. Ya. Iki nah menurut ilmu sing napa jenenge ya bisa dikatakan ya kontemporer nggih. Niku kados ngoten nyebutke bahwa bintang niku gadah cahaya dhewe. Ya, bintang gadah cahaya dhewe, matahari gadah cahaya dhewe. Nah nek kaya napa kaya rembulan, nggih rembulan. Rembulan niku janjane asline peteng nak niku. Ya. Lah rembulan iso padhang karena mantulno cahayane matahari. Niku ngoten. Mulane sampeyan nek ana grahana ya ana grahana ya grahana bulan niku piye prosesnya? Berarti pantulane ya atau cahayane matahari janjane kan ngena ning bulan tapi ketutupan ambek bumi. Mulane akhirnya napa dadi grahana bulan. Paham? Dadi grahana napa? Bulan. Lah engko nek sawalike pantulane cahayane napa mau cahayane matahari iki janjane kan kena ning
bumi terus kok ketutupan nambian bulan iki engko dadi apa gerhana matahari. Paham ya? Paham proses terjadinya gerhana kaya ngoten. Nah, wis balen teng mriki. Dadi meskipun teng mriki nggih keilmuan baru nggih menyebutkan bahwa janjane ya napa bintang-bintang niku wis gadah cahaya dhewe, mboten mantulna cahayane matahari akan tapi napa perumpamaan niki nggih masih bisa sah-sah saja mawon, saged mawon. Nggih. Artine napa engko dikoyokno nggih diperumpamakan Kanjeng Nabi niki matahari sedangkan para rasul niku adalah bintang-bintang. Nggih. Lah engko nggih iki sing bisa difaham sangka niki nek ana matahari iku bintang-bintang pet mboten. Nah, sampean nek ora ana matahari bengi iki ndelok ning langit gak mendung iku iso ketok bintang-bintang. Nggih mboten. Tapi nek pas wayah esuk matahari wis muncul apa meneh kok matahari wis ning tengah langit sampean apa ndelok bintang iso. Ya, ketutupan. Ya bukan ketutupan artinya napa kalah cahayane kalah. Nah begitu pula Kanjeng Nabi nggih ngoten ya, Kanjeng Nabi niku bagaikan koyok matahari sedangkan para rasul sadurunge niku adalah bintang-bintang. Lah ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Gusti Allah ya maka syariat Kanjeng Nabi niki sing digunakno syariat-syariat sadurunge dinasakh ya wis tenggelam kabeh artinya gampangane ngono basa kasare wis tenggelam kabeh ora dipake kabeh niku nggih. Nah sebagaimana matahari nek teko bintang-bintang iki wis do lunga nggih. Lah Kanjeng Nabi wis rawuh syariate Kanjeng Nabi sudah datang ya syariat-syariat Nabi sadurunge ilang pun wis gak kanggo sing digunakno adalah syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, begitu pula Nabi Isa nggih ngoten. Nabi Isa meskipun ndok biyen gadah syariat ya begitu nanti pas meh dina kiamat nggih dina kiamat Nabi Isa mudhun niku nggih mboten nggo syariate dhewe mboten nggo gendera ngerek gendera dhewe mboten tapi nggo genderane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggo syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niku ngoten. Fa innahu syamsu fadlin hum ka wa kullu ayin atar rasul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihim. Lah iki bisa dimaknani juga nggih. Bet niki ya ana nyerempet-nyerempete bahwa kabeh mukjizat sing diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi niku janjane mukjizat-mukjizat sing kados ngoten niku nggih nate dikasihkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sesuai dengan yang sejenisnya akan tapi luweh hebat mukjizate Kanjeng Nabi luweh hebat. Contoh tak kasih contoh sampeyan eling kisah Nabi Isa atau Nabi Musa betul Nabi Isa Nabi Musa ya, kisah Nabi Musa diparingi tongkat ambek Gusti Allah terus badhe niku perintah dening Gusti Allah ken nggih ana watu terus badhe niku ken ngebukno ning watu bi'asokal hajar fam fajarat pripun lengkap iku wonten ayat kathah niku faqul nadrib bi'asokal hajar. Jadi wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asokal hajar. Nalikane Nabi Musa nyuwun nggih toya ya, nyuwun istisqa nyuwun siraman nggih kagem kaume fakul nadrib bi asokal hajar. Gusti Allah ngendikan ning Nabi Musa idrib bi asokal hajar pukulno tongkatmu iki pukulno ning watu tek. Akhirnya dipukulno temenan terus napa fan fajarat min husnata asyrata aina akhirnya napa akhirnya sangka watu niki saged keluar air nggih mata air jumlahe pira ana 12. Nah iki termasuk mukjizate Nabi Musa. Ya. Lah Kanjeng Nabi nggih gadah mukjizat sing iso ngetokno air niku mau dan luweh hebat. Ya iku napa? Ketika nggih wonten teng salah setunggal perang niku Kanjeng Nabi
dan para sahabat iku wis do ngorong. Nggih, do ngorong banyu entek. Ya, akhirnya Kanjeng Nabi ngumumno ning sebagian sahabat ana sing gadah toya, isih ana sing ana isih ya, sisa-sisa toya napa mboten. Nggih Kanjeng Nabi niki tesih wonten toya tapi kedhik mawon. Ya wis gorene ambek sak wadahe. Ha, dibeto ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus badhe niku Kanjeng Nabi nggih nglebetaken astane teng wadah toya niku wau. Ya, terus badhe niku akhirnya medal saking astane Kanjeng Nabi toya sing akeh pol. Dadi terus badhe niku para sahabat diundangi kabeh. Kene do ngombe kabeh. Ngombe sangka napa toya sing medal saking astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dikatakan para ulama ngendikan afdhalul miyah, banyu sing paling utama niku mboten Zam-Zam, terus mboten Telaga Kausar mboten, tapi napa toya sing medal saking astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing ngrasake ya para sahabat. Dan toyone niku limited edition. Edisi terbatas. Ya, edisi terbatas. Artinya sebadane niku wis di astane di medalke ngoten nggih sampun wis pun telas niku. Nggih. Sing ngraksakno sing saged ngunjuk niku nggih para sahabat-sahabat sing nderek perang zaman semonten niku. Lah adapun toya-toya sing sanese kados Zam-Zam, kados Telaga Kausar niku kan nggih insyaallah mangke saged angsal sedanten kene. Nah kene Zam-Zam nggih saged ya. Muga-muga ya iso nyicipi langsung ning kono nggih enak niku. Nah, sementara iki nyicipi Zam-Zam nek mertamu ngene wong bar umroh ngono ora apa-apa ya. Besok insyaallah ya sebagaimana saiki ya mertamu ya besok ditamoni ya, iso nyuguhi Zam-Zam. Allahumma amin. Nah, ya besok ning akhirat ning Telaga Kausar iso mundhut ya ngunjuk toya ning Telaga Kausar. Lah ngendikane para ulama balik malih ngendikane para ulama toya sing paling utama niku toya sing medal saking astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki perbandingane ambekan mukjizate Nabi Musa. Nek Nabi Musa iku mau nggih iso ngetokno toya saking watu. Ya dengan dituthuk tuk iso ngetokno toya. Nek Kanjeng Nabi ngetokno toya niku saking astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah dikatakan para ulama mukjizat sing dikekno nggih padha-padha ngetokno toya, tapi mukjizat yang dikekno ning Kanjeng Nabi jauh lebih utama daripada mukjizat yang dikasihkan kepada Nabi Musa. Kenapa? Karena sing dikekno Nabi Musa niku metu toyane saka watu. Watu atau apa jenenge? Watu yen kok tanah nggih. Lah lumrahe watu atau tanah ya iso ngetokno toya. Nggih mboten. Ya, sampeyan nek nyumur bor iku ya sangka lemah ya sangka ngisor iku. Ya, lumrahe watu, lumrahe toya iso ngetokno lumrahe watu, lumrahe tanah iku iso ngetokno toya. Ya. Sedangkan asta lumrahe asta apa iso ngetokno toya? Nah, mboten saged. Nah, maka dikatakan para ulama mukjizate Kanjeng Nabi meskipun podo-podo ngetokno toya tapi jauh lebih hebat daripada mukjizate sinten Nabi Musa. Ya, dan mukjizat-mukjizat yang lain niku nggih nate diparingke Kanjeng Nabi ya sebagaimana nggih saderenge Kanjeng Nabi para nabi nggih nate diparingi mukjizat sing kados ngoten, tapi mukjizat sing diparingno Kanjeng Nabi niki jauh lebih unggul, jauh lebih utama daripada mukjizat-mukjizat nabi-nabi saderenge. Wa kullu ayan atarasul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihimi fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaruha linnasi fi zulami. Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil husni mustamilan bil bishri muttasimi kazahri fi tarafin wal badri fi syarafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himami ka'annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami
كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق من هو مبتسم طيب يعدل تربا دم عظمه طوبى لمنتشق من هو ملتسم إن شاء الله بيجي صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.